Paket. Kok saya gak adus? Paket atas nama Mbok Kiem. Iki gak adus kupinge krungu ora? Pakete yuk. Isih adus. Kanthi apa ora? Bocah cerewet kupingmu ku duwe ora? Iki gelem pakete apa ora? Nek ora tak baleki kantor lho iki. Balekno ragumun aku tenan. Ra kanthi ya wis. Tak guak lho pakete. Guang. Nek ra kanthi ku adus, guak. Angel iki. Kene iki gelak kesusu, barangnya akeh sing arep dikirim malah. Aduh, rampung-rampung. Agi adus. Pokat paket dae. Nggih Mbah, ngapunten lah niki kula pakete tesih kathah mungkin nek mboten rampung antar surup pripun. Regane pira? Nggih niki enten paket COD atas nama Mbok Kiem leres. Bener. Nggih niki regine 40.000. Tak jaga sih. Iki le pakete. Waduh lah, gede men, Mbok. Ya nek ukure aku cocok. Pancen gede. Tapi ora cocok barange. Aliku pesen ireng. Kok tak teri jambon. Nggih mboten ngertos no, Mbah. Niki kula meng Mbah mau ngeterke. Ngeternoke iki paketane sing sing duwe paketan samali ngeterke aku mbok ora weruh. Pariwulu aran pantun amit sewu kula nuwun elo sama elo liyane ngolah sipitani ucon iki seni saking dusun cedak watu ado kraton garap lugu kuyon maton elo sama elo liyane lara lopo trumakarya muga dadya samya rena Lho, Mbah, lah kok pripun kok dibalekke? Ya kuwi urusanmu, aku ora gelem bayar. Lho kok mboten dibayar, Mbah? Lah pripun? Lah soalnya ora cocok karo pesen aku. Lah kula mboten ngertos lho, Mbah. Kula kan meng tukang ngeterke paket. Ya iya, kuwi tanggunganmu, ora tanggungane diteri paket wong ora cocok karo barange aku mah. Lah mengke kula rugi no, Mbah. Ora urusan, kuwi tanggunganmu, tok bayar karmu ra karmu. Kok tombok, Mbah. Oh, sak karmu, ora ngurus. Apik lho, Mbah. Men moh, aku ora cocok, aku ora seneng barange. Barange seneng tapi warnane aku moh. Lah mengke sing bayar sinten, Mbah? Ayo sampean dhewe potong gaji no. Nek ora dedet. Ya ampun ngoten, Mbah. Oh, ora urusan. Yung. Ngono wae lho. Le, coba tak jajal sik. Oh, ajeng dicobi, Mbah. Ya, engko nek aku cocok. Nggih, monggo, Mbah. Mugi-mugi cocok nggih, Mbah. Iya. Wong niki apik kok, Mbah. Warnane pink malah. Cantik no. Ya Allah, muga-muga cocok. Apik mboten? Ya, julane cocok le semo. Masih masuk. Cocok to. Cocok. Genah Nggih. apik ngene kok. Iya, barangnya masuk. Masuk lho. Ya. Simbah ketok pulen. Seh empuk. Josis. Masuk. Nah, Berarti dibayar no iki. urung tak bayar. Iya no, 40.000. Ya,
Kakean iki, Mbak. Bonus. Kok wong tipis. Ora dijujuli. Ora wong tipis. Dipek kula. Iya. Alhamdulillah matur suwun nggih. Iya. Jan tambah pulen tenan iki. Joh, jis Masuk. goyang sik no. O A O E alala. Perawan-perawan kalah iki. Perawan kaset. Sopo to ki? Halo, piye? Mas, kok suwe banget sih saya ngangkat telepon? Ya kosek tau lagi nang dalan kirim paket rung rampung kok ya sabar. Piye-piye nopo? Iki lho, Vita kan wayahe jikut rapot. Tapi kan sik jikut rapot kudu bapake. Terus aku kan rondo. Sopo lan jikok ki rapote? Aku yo gak ngerti bapak Vita ki ning endi. Lah piye tak jikokke po? Gak apa-apa ta, Mas. Gak ngerepoti ta. Gak apa-apa, santai wae ora ngrepoti. Ya wes nek gitu. Makasih ya, Mas. Tak tunggu dek kosan ya. Ya, oke. Tidak. Ya. Malah oleh sabetan rondo. Yang rondone Dani kira dok. Arei. Bocah iki kaya gene kuwi. Hei. Iki mikir apa? Mbok, aku ki ngalamun sire golek inspirasi, malah kelingan mantan. Mantan iki rasa dipikir. Gur glakang mantane kok dipikir lele. Cah lenang apa los. Wong lenang iki dagangan wesi. Nek ra payu saya geli, ning nek wong wedok dagangan lombok, ora payu bosok. Gitu dong. Dong ora kowe iki. Los golek liyane sih akeh. Tapi ya to, Mbok. Aku wis bacut cinta tenan nih karo Deknen. Kira-kira Deknen jas cintaku ra ya, Mbok? Sing tenang ya Le, tak kandhani. Cah wedok kuwi sekali cinta arep dicedhaki lanangan nganti wong swidak rolas atine tetep nggo wong siji tok. Mosok to, Mbok? Kowe ora percaya? Ora. Aku ya ora. Mbah Kim to kae. Apa kae busuk-busuk kebon iki? Tang, matur nuwun ya. Kowe wis puluhan taun kowe njaga nenenku. Eneng lupute aku di ngapura ya, Kotang. Saiki aku wayahe pamit ya.
Saya, Mbak. Kok tangi di gua? Iki barang bekas le. Nek es bekas kuwi jenenge mantan. Nah, nek es mantan kuwi diguwang. Masuk, Mbak. Oke. Masuk. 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 Masuk, Waiko.